cek ikut Lena cek. Kenapa HP? Potong ya cek potong. Oke. Okay. Kemarok. Iya kak. Turun, yuk melaku mbak. Terus hop. Ayo dada. Oh no lo. Seperti kibir. Eh kok jumpa pers. Eh yo. Wes pak. Oke. Yang kode. Oke, Kin. Laku. Oke. Oke, melaku. Laku nyamperin aku. Oke, melaku. Oke. Cetok. Oke, action. Kose. Oke, action. What? Biasa ya orang biasa orang mau ngurus sama gue kayak oh jangan saya kayak dirimu lek ngomong nih lo yo Wong iki iso ora ngombe obat pikun. Jare kon ngene para aku tak tak. Wes iki Gus, dhewe mungkin ngruwane lirike. Lirike ora sah. Tes. Gini. Ah, Raisa kuning. Kamu kan tukang bawa tas. Thank you.
Penis.